sangu kundur menika ketingalipun, Nggih, Mas. Bapak ngatos-atos nggih. Matur genging panuwun rawuhipun. Nggih. Iki pengamalnya Mas Leguk lho iki ya. Apa iya to, Mas? Garekaken kunduripun Pak Polo. Matur suwun. Jan mangsaku. Pak Agus, mboten nyimpeng mriki mawon, Mas. Pak Agus mboten serin. Ini ndak. Piye, Mas? Ini karo sernya berupa oli dan juga spare part sepeda Aduh, motor. lunyu. Lunyu. Ndak oli nih. Kaya. Menda poyo Yesus hidup urip lan tiba masih bagya poyo jur lair putri Suletyo terus bisa nyuwara bika kadung sana Kala ngono lho Mas. Sing gedhe pangapura papas papujanku jejak hatiku sambungku mung wajib dalu rupita seribu kalawan karmamu Kang Mas Kang Mbah titis saking urip lestarine nepi pirantine Kang ana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke remu atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pemoteran sida dadi satelut tak dadi bika bogem mati Dik Chandra. ha ngono lho Mas. Waduh, Kang Kotin. Mas, Piye selamat kabarmu? duduk. Selamat duduk dan selamat menikmati saya. Suara saya, iya. suara saya. Dikompliti Asemane. ngono Jare suaramu elek, jan ora penak tak rungokne. Padahal wingi lo ngejob aku. Sapa ning ngomong sapa? Kang Kotin iki to? Apa nes suara aku kira-kira. Lho kuwi ora mangkat mesti kok. Ora. Lho ngono iki mau. Kang, piye kabarmu? Apik. Lho genah. Apik, becik. Becik. Becik ketitik piye, Ala Mas? rupaku ngono lho. Bocah kok jlongkrone. Aja ngono kuwi lho Mas, aja ngono kuwi lho nesu terus nesu, wetenge aja digedhe-gedhene. Iki gede dewe. Oh, bedadak. Ini perkaranya bukan saya itu kebanyakan makan. Apa? Beban pikiran, Dik. Ya Allah, stres tau Mas kowe. Ora kok ngono. Ngerti Piye, piye, lara-lara iki? Piye? Aku ki sakit sing tak pikir, sirahku ora sedeng, kekebakan tak delek kene iki lho. Ya ampun, mbok diganti sirah.
Ya Allah, Ambo. Mas Melki. Mas. Mas ngersakne lagu mboten Mas, mboten nggih sampun. Ya wis. Wis Sakit Chandra ta kowe. wedi lho, tak cedhaki wedi lho Mas. Gila rene. Jan, wong iso greget ning ngono lho. Iso greget. Sik ayo mangga. Keting aku. Teko ngendi ta iki? Kong anu kali wowo. Iya. Jan. Mendah poyo yen to sida urip lan ati. Putri Sulenya terus sanyawara nika kang wis rono. Tak Chandra. Dalem Mas Melki. Kula kasih gumun karo